Memplong ing sajroning kawatuku sang Bambang Senggono nanging datan bisa mati kya salin rupa kang awujud wanara sira ngepur. Ini aku bisa nyumpai anak sonku. Aku orang bakal mudun marang arca padhalamu durung ketemu kelawan Sudarmaku dina. Sangat nanding bawono Indro melayu-melayu loko inggi aturuni wakormo gulung bilih menika wonten satrio ingkang nami Bambang Senggono kepingin ngadep paduka bekulun hari piyambakipun badhe nyawu Sudarmo kula pandengi para piyambakipun boten purun satemah dipun rangket kacemplungaken wonten kawah namun boten lebur kepara dados wanara ing kusika seta ngebur toyane kawah ngantos bludak temah dados mirising para putra-putra Jawata Bungkulun leng-lenging driya mangun kungkang duhan rimang lelena tanpa kanin adi guru menawi paduka mboten tinggal ngempaken kawicaksanan wah kayangan saged sungsang bawana balik adi guru Indro lumonten dawuh kondo marasi Senggono dheweke ulun ngelilani ngadep panjenengan ulun riki sendika nyuwun pamit Ramyanin kang driya. Durung kang
sumo ing yastang kamuridan sowan bekti kula katur tugulun iya senggono ulun tampa bali mangis ulun tamana ana inggih sanget anggen kula pundi tugulun adi guru kados pundi kakang lelakon ki adile mung kudu dilakoni adi guru liripun kados pundi nah ngaten paduka menika tetu angganing para jawata Paduka minong kepatuladan tumrap para titah Milo Nadyan senggono dereng matur Namun kula kinten paduka mboten badhe kewren Senggono menika sinten Mangga adi guru Keparangan paduka ngakeni mawon Mangga ta Keparangan ngempakan kami caksanan Mboten perlu dipun selai Paduka saya pun beresa ta Senggono menika sinten Tadyak torong-torong neturut Manuk sumarah meringgusti inggih kakang Narada ngaturaken panuwun dene paduka sampun ngimutaken dhateng ulun ing ngreh kaprawiran senggono ulun wis mangerteni mungguh apa kang dadi sedya kita ngertenono lamun sira ngupadi sudharma kita kala tanpa rupa ya panjenengan ulun iki sudharma munggah senggono waduh rama putulun ngaturaken gunging panuwun dene sampun wonten kepareng paduka pukulun hangakeni bilih kula menika putra paduka pukulun iya senggono ya mung ana mulunging ati kita kanggo tetenger lamun kita iku putra ulun ulun bakal paring wimbuh jimat asma jumbuh kelawan lakon ulun kang rikala semana mangerteni kasulistyaning wong wadon atuwa kita kang lagi tapa nyantuka nganti ulun netesake koma tumiba ing ronsinom mula kita tak paringi tambah jimat asma Bambang Anoman jagat meseni waduh urmau seger rasing badan kula tukulun dupi pinaringan tambah sesebatan Anoman iya teges kita kuat nganggo jeneng Anoman lah rak ngono ora apa dewa anak munyok aduh apa ini ah tiang titah mereka werni-werni kak di guru ya kau nintah ya anak munyok ya apa-apa apa dewa itu sisa di anak elek apa dewa itu sisa terus di anak munyok ah. Diponakan nih mawon hebat paduka di guru teges paduka menika jagung bakarane tanggung perkarane tapi waktu aku ya saya tanggung jawab apa anak dewa terus bagus kabeh lagi mboten to ya arto munya ya diakani ta manguning tias mung winangun hening manung sungi nolong mung mesik kewala kakang Narada inggih kula ngrumaosi kok kakang bilih menika lelampanku lho anggen kata ya kudu diakoni ora diakoni ki piye wong anake kok ora diakoni namung mugi kawuningan bilih sejatosipun ingkang nglampahi hanggadhahi putra wanara menika mboten namung ulun piyambak
kelebet paduka kakang Kaneka Putra. Lho. Lah ngaten. Monggo kepareng paduka ngraosaken. Ing gitok paduka menika wonten wewujutan wanara cebol warni biru. Mandi sabane botol guru. Sampe lu kesempiak iki. Wah, wis. Enak ketek cebol ya tekan kene iki apa ta ya. Adi guru. Kados pundi Kakang? Wah, nggih. Nggih, kula sampun ngakeni lepat Adi guru. Namung keparengan Adi guru anak saya iki. Ketek cebol ingkang mapan wonten gitok kula wau. Hadi kula paringi penger anila. Inggih Kakang kula nekseni. Mila menika sageta dados piwulang dhateng sedaya titah ingkang suraosipun aja sok memoyoki marang lelakone liyan jer urip iku cakra manggilingan lan titah iku masih kedunungan apes murka lan lali. Awit kata-katahipun sami remen nyebar alaning liyan tanpa inget lamun piyambakipun menika ugi nggadahi kekirangan. Nggih. Mudeng. Yen ngapunten. Ngantos kula nyecenges dateng laman paduka di guru. Inggih. Malah kepara keparang paduka Kakang Kaneka Putra. Handhawuhna dateng sedaya para Jawata. Dawuh ulun para Jawata Durhandara watakna waket dahang gadahi anak wujud wanara. Sedaya dewa. Inggih. Nah, kekancane iki. Ora mung aku dicen-dicen. Sedika Adi Guru sedika. Sumunten kula badhe dawuhaken dhateng sedaya para putra-putra Jawata kudu duwe anak kethek. Inggih. Kados paduka Adi Guru. Inggih kalian kalih kula. Inggih syukur. Anoman wonten dawuh Rama Wulan. Sira wis diwasa. Wis mancine sira Anoman ngukir jeneng kanthi labuh marang sawijining negara. Mula sira enggalo tumurun ing Arcapada suwita marang praja Ndawa Kiskendha. Mbok menawa kanthi kita suwita marang paman Nusugriwa kena kanggo pangsatan nggon mungkir jeneng. Budi iki. Nggih saged dawuh Rama Wulan. Nggih ranila wonten dawuh. Sira jangkeri melu suwita marang Ndawa Kiskendha kanggo nandur labuh ajeng urip nggih ranila. Budi iki sedika ing dawuh Rama Wulan. Ha iya ya anakku ranila. Darah ya cebol bacot darah ya apik sithik Kakang Narada kepareng dawuh para Jawata watak mawa ingkang sampun muja putra wujud Rewanda sedaya kemawon kadawan suwita ing Ndawa Kiskendha. Oh nggih sendi Kadi Guru terang terwaca dawuh paduka Rama Wulan keparang kang putra nyen pamit sur nyen pangestu kula nyen pangestu Rama Wulan ya nggir duga-duga ningati ati aja keri nggir anoman. Oh.
para wanara pujaning para Jawa griya suwita mringgu wekes kendha padhedongane carita saksedane Resi Subali sampun nilar putra setunggal nggih anggada Narpati Sugriwa lampahing Raden Rama Wijaya wis kepanggih dalan Raden Sumana Widakda kepara awit saking gumolonging rembat dening Narpati Sugriwa Raden Rama kinepiyaken Narendra. Narpati Sugriwa kabiyantu para Jawata cacah gangsal Raden Rama kaya saking negari kang sinebat negari Pancawati. Gancange carita lampahing Prabu Rama awit arsa ngupadi Dewi Sinta manut ature Garuda Jatayu ingkang nyidra Dewi Sinta Narendra ngalengka Prabu Dasamuka. Sakala Prabu Rama ngawontenaken parapatan arsa emilih duta kang kajibak naliti Dewi Sinta mapan ana ngalengka apa yen ora. Saha nimbang bobot kekiyatan ing madya ngalengka. Wis purna pamilihing duta kalenggahan duta kasampirake marang Raden Anoman kang wis tinitipan sesotya lintring temanten kang arsa kapasrahake kelawan Dewi Sinta. Siniget gantiya kang Winursita datang kinucap sang Anoman kang arsa tata-tata bidal mring Alengka. Ing mangke mapan wonten taman negari Pancawati para emban kang sanyoguyon makon sarawuh dedono asmara. Thank you.
iya mak apa nyelahi rasa yoyong kepara nyoto iki awake dhewe mapan ana ing Praja Pancawati. Iya ngger kaya sing wis tak ngerteni menawa sinuwun Prabu Rama amilih duta kang kautus marang Praja Ngalengka nak yenake Gustimu Putri Sinta ana Ngalengka kono apa ora. Iya sing dipilih dadi duta manut kabar kang tak tampa Raden Anoman ngger. Oh Raden Anoman. Iya iya mula nyayo karo nyuwun ngersane Gusti Kang Nyipta Jagat muga lulus anggone Raden Anoman Handu kaduta dening Sinom Prabu Rama. Iya monggo Mbak. Tak derek ke ana ngendi sowan panjenenganing Bapak Profesor Dr. Haji Sumaryoto. Bapak Rektor. Iya. Iki gelar kelir meneh. Kepara nyoto, Mak. Sakobat ora wale-wale ya, Ngger. Poto pundhen kulan warga ageng Unindra anggone gelar tasakuran kanthi gelar kelir. Iya. Muga-muga Unindra tansah jayeng bawana ya Ngger. Amin amin ya rabbal alamin. Monggo Mbak. Ngereyen gamelan Ger. Wah ini gamelan anyar meneh para nyoto sak wayange. Wah elok kak panjang Unindra benar-benar harus diacungi jempol bak men pelestarian budaya Ger. Iya panjang hebat panjang elok larase pleng bombong karo sing nyuwara. Iya monggo Mbak. Yeah.
Biye yung lereng disik. Iya. Kaya lelagon nganggu mandek. Istirahat ki perlu kok nggih. Ngaringke napas. Iya manut. Leren ya leren. Ora kepetung ya ngger nggone awake dhewe sowan silaturahmi kelawan panjenenganing bapa Profesor Dr. Haji Sumaryoto mudune marang para pejabat struktural Universitas Indraprasta PGRI ing Jakarta iki. Iya. Wis ora silaturahmi meneh kok mak ning iki kaya kebo mulih nyang kandange. Bener kandamu ngger. Ora beda kaya bebasan Witing Tresna jalaran saka kulino tetembungan ngono kae pancen bener. Iya. Wiwit pimpinan universitas tumeka pimpinan fakultas kabeh wis kaya wong tuane awake dhewe ya ngger. Iya. Kawiwitan saka Bapak Rektor, Bapak Wakil Rektor bidang akademik, bidang administrasi umum, Bapak Wakil Rektor bidang kemahasiswaan lan bidang kerjasama saka kulinane nganti kaya wong tuaku dhewe. Kepara nyata ngger. Semono uga pimpinan fakultas wiwit Fakultas Ilmu Pendidikan dan Pengetahuan Sosial, Fakultas Teknik Matematika dan Ilmu Pengetahuan Alam, pimpinan lembaga penelitian dan pengabdian masyarakat, pemimpin lembaga pengembangan bahasa dan pimpinan biro, unit pelaksana teknis kabeh manjing dadi keluarga yo ngger. Iya. Awake dhewe arep matur apa nganti bingung ya yo. Visi misi wis kulino, program studi wis padha pirsa. Bakune nderek mangayu bagya ya nduk. Ngiras pantes iki kaya sing tak aturke mau ngarep nganyari kelir gawangan lan gamelan wayang iki. Wah, matur nuwun ya, Mak. Unindra peduli lan melu nguri-uri budaya kandiyasa gamelan wayang komplit. Iya, ngger, komplit. Ora mung gamelan wayange sak yagane sak dalange Unindra iki ana kabeh. Weh. Iya. Sampeyan melu di wisuda, Mak. Meh wae nduk, sok wisuda sing arep teko angkatan 35. Oh, dibarengi karo wisuda tahun buri. Iya. Sok awake dhewe sak yoga sinden iki pentas nganggo toga kabeh. Wis di wisuda dadi dalang yoga sinden Unindra awake dhewe iki. Iya. Bengi iki mangayu bagya wisuda sing kaping 34 ya, Mak. Kepara nyata, Ngger. Acara tu Inban ya kuwi wisuda angkatan 34. Dies natalis Universitas Indraprasta PGRI sing kaping 9 lan tasyakuran atas peresmian gedung Unindra PGRI kang mapan ing Jalan Raya Tengah Kelurahan Gedong Pasar Rebo Jakarta Timur. Iya. Katur para wisudawan pamuji kula Banyumili muga-muga purna wisuda iki para wisudawan dadi insan kamil tegese piguna lan murah tapi tumrap nusa bangsa lan negara minimal piguna tumrap marang keluargane sowan-sowan. Iya ngger. Ora lali setya teguh lan sembada mbudayakan kewirausahaan sebagai penyokong ekonomi bangsa. Rak yo ngono to? Iya. Dene katur panjenenganing Bapak Rektor, Bapak Wakil Rektor, pimpinan fakultas lan sivitas akademika Universitas Indraprasta PGRI, selamat atas pelaksanaan Dies Natalis ke-9 Unindra. Semoga Unindra tetap menjadi pilihan dan memberi solusi bagi generasi yang ingin mengabdi bagi dunia pendidikan dan penelitian di republik ini. Bener kok, Ngger? Jumbuh kelawan Tri Dharma Perguruan Tinggi Yonduk penelitian pembelajaran dan pengabdian masyarakat. Iya, Mak. Oh. Penelitian untuk menemukan dan mencari solusi masalah kemasyarakatan termasuk kewirausahaan. Iya. Wisuda bukan finish lan akhir dari sebuah karir. Iya, Mak. Wisuda justru awal dari sebuah perjalanan panjang wujudkan mimpi dan prestasimu. Selamat ya, Nduk. Kagem para ngadang wisudawan Indra angkatan 34. Tak kepuji muga panjenengan sedaya kagungan komitmen kuat, kagungan visi lan misi sing jelas, wawasan luas, tegas dan punya asas. Iya. Selamat uga kagem Unindra dengan semangat Dies Natalis ke-9.
kampus Unindra tetap menjadi idola warga DKI dan sekitarnya. Amin ya rabbal alamin. Unindra minangka lembaga pendidikan tinggi di ya kuwi tetep eksis lan duweni peran aktif membangun jagating pendidikan kanggo nyipta utawa nyetak sumber daya manusia profesional kang duweni watak mandiri, peduli, kreatif lan adaptif marang ngrembanganing zaman global. Iya. Semono uga Unindra minangka papan pendadaraning para mahasiswa tetap eksis nggone mulangke ilmu pengetahuan, teknologi lan seni, tenaga akademik profesional lan duweni kegiatan integral ya kuwi pengabdian masyarakat. Bener, Nduk. Ora lali uga nyetak tenaga pendidik profesional, tenaga non kependidikan linambaran watak kreatif, inovatif, mandiri lan peduli. Dene pungkasane diajak Unindra uga ngembangke utawa ngrembakake budaya kewirausahaan kanggo ngadepi persaingan global. Iya, dirgahayu Unindraku terus maju mencetak tenaga akademik terpadu bermutu dalam persaingan global yang terus maju. Hebat ya, Ngger, hebat. Wah. Sore mau, Ngger. Para pepundenku wiwit saka panjenengane Bapak Rektor nganti para pepundenku ya kuwi para wakil rektor, para dosen wis padha nuduhake marang masyarakat luas Unindra melestarikan budaya kuwi pancen wis diandemi lahir batin. Ngono iya. Ora mung saben taun wayangan ping telu ki ora. Ning uga panjenengane para pepundenku gladi ya kuwi gladi olah kerawitan. Ngono iya. Mula sampeyan yen wis kulino kulino gladi ya sone awake dhewe sowan rene wis rasa ndoyo nggawa kerawitan. Nyun berkahe para pepundenku, Bapak Rektor, Bapak dosen, Bapak Wakil Rektor wis cukup. Lah kancane abdi tinggal no. Yo ora kok. Nek yo ora kok ngger, Pak Rektor yo ora tega karo awake dhewe sak kanca. Mulai yo ngger, sak durunge iki ngaturake lagu sing akeh-akeh yo lagu wajib tumrap Unindra. Iya. Larase pelok yo. Lelagon Unindra para nyapa dibawani sing kepareng bawa nyuwun tulung dateng Pak Diarto. Iya. Monggo Pak Diarto dipun aturaken menika lagu wajib tumrap Universitas Indraprasta. Iya, nggih. Monggo Pak Diarto dipun bawani langkung rumiyin. Monggo. Sekar Hamurwani Kondo wus kabar lagu tancaran cakri Unindra pa nyipto sarjana sarjana wasis mumpuni awoh ngelmu junjung darajating bangsa dadya pepunjuling kali
Cip tumrat Unindra Mas Gareng. Nggih. Wah, kula kaliyan panjenengan sowan malih Mas Gareng. Alhamdulillah matur sembah nuwun timbali malih Mas. Nggih. Wah, nggih. Nadyan diguyur hujan ning sing mirsani mboten sudo ning malah saya ndodro. Nggih, udan menika banyu-banyu iki penguripan. Sing ngomong sapa banyu ya marake teles kok. Nggih niku rak salu mrene ngoten nggih kedah di emot-emot. Ngendi ana banyu ning kono mesti ana panguripan kabeh ora iso lepas saka banyu, Mas. Nggih, pancen. Katon sak cukupe lho nggih. Nggih, ora ndodro. Nggih. Wah, nyuwun pangapunten Radi Randat sowan kula. Lah enten napa? Wah, sampean numpak pesawat aku numpak kereta diesel e. Kereta diesel yang biyen kereta api wong saiki nganggone diesel ya kereta diesel. Nggih telat ora apa-apa waton milujeng mriki sambi kala. Ning paling cepet niku kendaraan nggih sepur niku paling. Wah, ke sampean pripun to kula niku delalah tekone mepet teng stasiun Tawang. Nggih. Nyengklak lungguh sak kedeping netra niku pun tekan Jakarta. Weh. Begitu cepet. Begitu kula munggah nu pet merem melek niku jati